Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah kita sami pinaringan rahmat saged nerusaken aktivitas pengawasan menika. Mugi-mugi dan kita sami ngaos rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi dan kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan lan kemudian monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa 'azizan fi 'uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wassarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, para rawuh, para sedherek, terus tiang sing pun bener-bener masuk wonten ing wilayah kehambaan, masuk wonten ing wilayah keakraban dengan Allah menika sangat terhormat. Ning sak wangsulipun tiang sing lepas saking menika wa amman adaha ulai fahum abidi nufusihim as-sahwaniyah. Amman manapun utawi wong ada haulai kang sak liyane mengkono-mengkono wong sing dadi kawulane Allah iku fahum mongko utawi man iku abidi nufusihim dadi kawulane pira-pira nafsune man as-sahwaniyah kang bentuk syahwat. Jadi sing tinggu ukuran itu betul soal salah bener elek apik. Tapi sing tinggu ukuran seneng apa ora. Nah, ini aku seneng lho mbok nyabrang laut tak marani, munggah gunung enggak parani, seneng. Jadi nek dibisik ini jajah apa ora. Jadi dia itu
diperbudak oleh kesenangannya sendiri. Jadi hobi jauh nih, hobi memanjat gunung. Ini sampai ya piye wae iki ora ya apa, paling-paling mencetak bendera ning dhuwur. Terus, nah, itu kalau memang dia niatnya itu memang benar-benar ingin menjadi hamba Allah, nggak masalah. Tapi ini sekedar saya telah menaklukkan gunung, gunung ditaklukkan. Itu benar-benar artinya. Itu hanya kesenangan. Sampai mengalami kejuan hati. Tak jane apa dong? Mengibadah. Mana itu nanti itu keluar terang ini. Jadi wong ibadah ini yang penting orang kok soal tumindak apa yang dilakoni ini jane ora-ora ini ku namung ekspresi mawon ya. Tapi sing diterang ini mulai kalau wau ora zina, ora anu. Sedaya niku namung ekspresi, maksudnya penampilane, wewujudan tumindake. Tapi sakjane sing dadi soal niku bonggole. Menapa kok iso muncul lakon sing apik lho. Jadi karena pancen enten bonggol sing jenenge iman. Lah sing jenenge iman iku mesti meninggalkan nafsu, meninggalkan syahwat. Nafsu niku napa to? Nafsu itu adalah kedirian. Kedirian itu ya keakuan. Sisi aku ngoten iki. Sampai untuk memutuskan pun dia minta dia yang memutuskan. Ini niku jenenge keakuan. Nah, wong sing pun kena penyakit keakuan ngoten iki, maka dia tidak menjadi hamba Allah tapi menjadi hamba akunya sendiri. Sampai umpamanya ayat perintah salat itu dia disaring sik. Lah aku cocok sama orang lah, aku gak cocok ya ora budal. Lah aku cocok ya budal. Betul-betul ini mau jauh nih. Perkara dhek kelas. Karo takmir masjid ini jamaah nang masjid kuno mau. Wah, jamaah nang ngene. Itu iki nyembah apa? Lha kok terus lek imame wong iku terus kowe mau salat tapi lek imame kok kowe gelem ning perkara mbok saring nganggo nafsu ngono iki. Itu ana apa ngono? Iki sing ngitung ngono kuwi apa? Sing mutu iki sapa kok malih lek iku sing imame ya aku tak melok jamaah. Tapi lek sing imame sing kok moh aku lho. Kok malih terus diri-diri ngene yo terus hukum jamaah beda-beda lho ya. Lha itu kok sakit terjadi ya. Itu kalau diurut orang yang model begitu, sebenarnya dia tidak menghormati Allah, tapi dia menghormati diri sendiri. Aku kok punya, ya betul. Dengan ini, mau Fatihah luwih fasih timbang kono pelo. Aku kan makmum, ya betul lagi. Berarti sing dihitung ora kok soal ketundukan ning Allah, tapi sing dihitung mengapa saya tidak dapat tempat terhormat. Itu yang dimaksud abidun nufus. Dia sebenarnya tidak menjadi hambanya Allah, tapi hamba diri sendiri. Walaupun bentuk lakonnya itu lakon salah. Ya, mulanya bentuk lakon itu tidak bisa jadi ukuran. Tapi yang jadi ukuran adalah ketundukan nurani terhadap Allah sampai perlu aku itu harus tunduk kepada Allah. Ya, tapi yang sing mateni wong sing diceritakne ya, asale 99 sampai genep 100. Mengapa kok sampai dia punya kemauan lari menuju kepada desa yang dituju tadi? Itu kan karena ketundukan dia kepada Allah. Nek menurut kepentingan dia loh, ngaku mateni wong iso kok. Ya apa pentingnya aku sujud-sujud? Ya ini apa pentingnya aku salat sujud-sujud? Enggak ada pentingnya. Jadi tapi kalau dia tunduk, hati nurani yang tunduk. Sampai posisi pilihannya sendiri pun dia enggak milih. Biar Allah yang milih. Itu akhirnya menjadi kekuatan keimanan yang luar biasa. Ini nufus as-sahwani. Terus upama gak nufus sahwani ya mungkin dia berani sengsara, melek, bengi, riadah, rialat. Utawa mungkin mulai nom karena usaha anak unan-unan yang mantep ning pikirane rajin, pangkal, pandai, hemat, pangkal, kaya. Karena saya pengen pandai dan saya pengen kaya, maka saya harus berhemat, tak hemat-hemate.
rajin-rajine koncone turu mbek melek maca buku. Koncone jajan mbek ngempet ora wani mangan. Sampai ususnya kelek. Wah, itu secara syahwat dia enggak nuruti. Secara nafsu mungkin dia enggak nuruti, tapi ternyata dia diperbudak oleh bagian dunia. Wong, kita yang mayat. Aku kepengin jadi wong sing pinter, kabeh wong sing takluk karo aku, hormat. Aku anake tukang bijak tapi pinter banget. Ya, kita memang sekedar balas dendam. Ning perkara biyen bapake iki tau dhewe wong sugih, tau dhewe wong pinter. Aku dadi anak bapak ora trimo. Aku kudu iso naklukno anake kok. Ngoten iki. Sampai ya marane ngene. Wong tuwa. Ngoten iki. Anu Pak, sampeyan kepengin di wong akeh dihormati akeh sampeyan ukiri ada rialat. Meniki Joko Montrone iki sun amatek adi. Adi ning diri. Joko nyawang ingsun iki bakal kletek-kletek. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini kula jangan-jangan mereka sebenarnya juga enggak memenuhi syahwat. Tapi ternyata puncak cita-cita mereka itu hanya khusyuk. Kepentingan yang akan kembali kepada diri sendiri dan itu dia. Dia tidak pernah berpikir bahwa Allah dia wong mbok yo ben. Aku memiliki poso, riado, wiridan, ngalah. Ini ora kok masalah apa-apa ya. Pokoknya supaya disulasi ridho marang aku. Soal jatuh gak jatuh aku ora urut. Jadi pun bener-bener nol. Iki sing jenenge ibadah rahman. Lek sing mboten ibadah rahman ngoten niku. Malah ilhami sok-sok niku. Niki kathah kasus ngoten niku. Sing asale niku jenenge thariqah iku maknane dalan menuju teng Allah. Karena jadi kepentingan duniawi malah thariqah niku nggih rebutan kedudukan. Nalika sik zaman Abrahe niku sik bener lakone thariqah. Bisa tiga putrane rebutan kedudukan karo mantune. Lho niku niku lagi. Bisa enek to. Ujare anta maktu, warido kamatlu. Lah kok perkara nek murid salaman rono sowan rono kok keloro ati ngene iki lho. Sak dene iki nyembah apa to ya, Bang? Nggak ini. Betul usah dianu lah ya. Sak dene ora perlu terjadi. Mengapa itu sampai terjadi? Ya karena itu orang nyembah Gusti Allah. Ya tu'una ma'allahi ilahan akhar min wa'u. Ya Allah Ta'ala jawabkan apa ra'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ngoten. Apa kowe ora tau ro ceritane? Wong sing ittakhadha ilahahu hawahu. Ittakhadha ngalap sapa man ilahahu ing dadi pangerane man, dialah pangeran iki hawahu kesenengane. Ternyata kesenangan itu bisa menjadi Tuhan, lalu diikuti seluruh perintahnya, dan dia nggak berani maksiat terhadap kesenangan itu. Sekali kesenangan itu pemerintah, kalau nggak wani ngicil, itu mutus nih. Pokoknya gue lagi kepengen tenak, sok minggu moro ning omahku. Itu minggu ini kita lah. Karena kesenangannya, ora wani, bejani waktu gak wani. Jam piro. Pokoknya jam 10. Lek keluar jam 10 aku wis mau metu sampean. Ini diancam ngono tok iku lho, masalah jam 7 itu gagap-gagap. Jam 7 lha itu kok ono jam piro. Tapi lek ngancam Gusti Allah itu ora wedi blas. Jan ora wedi blas. Pokoke hayya ala sholah gitu salah. Mana perlu ditutup iki ngono. Iki jane wong ngazan keluar opo piye lho ngoten bareng. Lek sing ngancam Gusti Allah ora wedi, tapi lek sing ngancam itu kesenengan ngono tok, ning kelangan kesenengan ngono lho, iso bangga karo-karuan. Ternyata kalau gitu, jadi ini contoh yang biasa dialami orang sepuh-sepuh gitu. Dikongkon lepas, halang sebetulnya mantu, yang terus diijati, kok berarti ayo udah sebetulnya mantu. Tapi apa ya, kayak soal mantu di jauh gitu. Jadi persoalan yang lebih penting daripada selain itu.
Seakan-akan seluruh potensi kegiatan aktivitas gondo-dono hawa silakat macam-macam itu dikerahkan semua untuk supaya lah pendidikan mantu sebab dia apa ya oleh ini ora iso tidak jadi diurut-urut dan kesenangan jadi soal kepentingan soalnya tidak tapi dia ketika itu pengajar dia itu sekedar diurut-urut itu jangan mek wegah gila uang. Wah apa toh? Wegah gila iya tapi gak wegah gila uang. Kowe bantu atau ndarep pakai bantu pertama kok gak gelem ramekne meneng-menengane jane wegah itu uang kok piye lho. Wes dijualne ngono kuwi tak lho semua tentang sampai sawah didol. Sampai wani lek perlu ya masuk gak kerja sawah ya sertifikatnya lebokne bank oleh kredit di gawe dengan harapan oleh dua nafkah. Ya biasa kabeh. Itu dihitung itu jangan persoalannya apa toh. Jadi wah kalau digawe tamune ulang-ulangan. Wah, kalau yo pengen oleh wah ini mazhab kosijan. Tani nekakno hadat alwi. Dia pengen lah, itu ikut tak lagi. Jadi apa tuh di sini? Ada apa-apa nih? Ya banyak pada kesel. Ya gitu ya. Masya Allah, ada loh. Yang mengungkap mobilnya. Ini jelas orang kuat itu kuat-kuat. Ini buat siapa anaknya lah. Kemungkinan anak konco tonggo orang ketundang liwatan di jalur ngapura ngejar kan. Ya sepurane banyak istilah keadaan yang memaksa itu penting juga aku tidak lain. Lebih dinantam selamat. Anak putuku paling manfaat barokah solusi saya. Berapa ya? Ya pokok mesti isi kecil-kecil namun perbaikan di Nabi Aulim walau bukatin jauhnya selamatan walimah. Semacam mesti sisi. Nek ukurannya orang Arab ini mesti sisi orang mesti banyak ingon-ingon mesti sisi orang mereka menjadi umum, maksudnya orang itu 50-an, atusan itu biasa. Orang itu kayak anggur wong bisa di kandang titik 10, 5, 6 itu kan umum lah ya. Jadi selamatan belah titik, bintang notonggo tiba tengen tiga aku mau didiuk ini boleh langgar, ya kayak gitu. Ini kalau nanti pendapat itu mantul tengkulah di. Jajal kalau seorang nak mantul tu, macam itu. Ya bisa ya, kok bisa nih aku orang mati. Jadi mungkin kalau maksud apa? Ternyata logika kalau panjenengan. Ini pula pol itu motivasinya ternyata bukan Allah. Motivasinya ya rapan, besar. Ini kita. Termasuk dia kadang-kadang pulang ya. Nek pas koreksi, pas benar, pas koreksi. Itu koreksi awak koreksi. Ya apa dah harus jual pengajar itu gugu golek kelambi sing resik ini ya. Terus malah jadi motivasi. Wah, memang tak mayangkara berdua kok. Lah ini pagawi kuat. Lah kok pagawi ya apa? Kok mesti dia ambisi, pokoknya setiap saya tampil harus bisa. Gitu. Ini motivasi apa dah gitu ya? Padahal dia jenengan misalnya pemenang lanang-lanang itu ora pate merasa lho jane. Ya sing selesai kita ini memang wedok cuma aneh gitu aja. Wedok itu kita. Jadi dia jadi guru teng pondok putri teng Mbak Ibrahim. Enten murid gua niku sing ngeritik ngoten iki. Pak, desa kok sarung iku ae. Tapi itu bisa kok merhatake sarung kuwi itu. Gue sesuk kan ndek sarung aku. Ini saya gak enten jenitane tapi mau diceritain apa ya kena apa dong sing penting kaya suci bersih kok mesti itu harus tampil bijak ini apa nah itulah tuntutan nafsu tuntutan hawa seakan-akan yang namanya kesenangan itu menjadi barometer menjadi puncak seluruh sukses padahal enggak juga mungkin bisa menyatakan yang jauh loh ya belak-belakan ngomong enek manten wanyar wadine sewane 8 juta tukang riase 15 juta sewa gedine 50 juta iso niku karo sak mersine pisan ngoten niku ya apa manten niku mesti mak mersi kowe tapekne
mesti video mobil sing kabeh anu. Padahal kok kaya nek arep difoto, disetting, ya kenang-kenangan ngoten tok ta, ya. Tapi ngantene iki lek wis mlebu kamar malah ujo lho, Pak. Lagi dipikir lagi lucu, waktu dipikir, nah foto jadi itu satu menguatkan nengok kelambi luaran-luaran. Tapi kalau harus dicoploi untuk memadu kasih saya yang sejati ini disuruh oleh kau ujo. Duh, sama nangan-nangan coba. Mulai itu. Mula kaji Nabi jawab itu. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lima ruwi anu ta'isa abdud dinar ta'isa abdud dirham ta'isa silaka sapa abdud dinar kaulane dinar ta'isa silaka sapa abdud dirham kaulane dirham. Itu apa namanya kaulane dinar itu silaka kaulane dirham itu silaka. Lah mosok mun perkara mburi duit 50 meket ngoten mawon. Iki wis dimulai awake urung dirau iki jenenge diterbete. Wis diri semacam insyaallah sakit sawan nang karo mobil awak urung aktif mobil iki terjadi sik lebar sik mobil baru dek dijalati jadi lagi bener-bener jadi kawulane bondo tenan dia jan melang-melang dipelalah dek turu ning jogo mah sing meneng omahe selamat gak diantemi wong tapi dhek masalahane lho. Jadi lagi. Iki kira jare omah ki arep digo melindungi diri. Tapi lah kok malah dhek malah njogo melindungi omah iki kuwi. Yen kula mriko enten. Damel pager, omah iki pager. Mergo kuwatir ana wong mlebu. Pager asli ngoten. Ram-raman mesti mun dicat terus temboke iki nggih rame kan. Lah omah iki tetep pasar. Ini dilalah ini akeh itu yang dek sepeda tempat grip yang mbak ini. Itu rezepen jawabannya kira-kira dianggal mergo kuwatir lek keramik kejual. Ini kuwatir ngarep keramik itu dipagri prener. Iki kebetulan supaya jalik. Iki opo gunane pagri di keramik kabeh ngono. Ngarepe iki ana pring sing selengkah yo kendaraan sepeda wong. Nek kate ngono lah apa dipagri pring lak yo wis. Jadi kadang-kadang logikanya orang yang mengabdi kepada dinar itu lucu. Logikanya lucu. Iya. Jadi dia jelek duit itu jadi anaknya awak. Tapi nyatanya kebalik ini awaknya orang penak malah dinar itu disimpan. Nyelamat no dinar sampai itu toh nyawa. Itu dulu aja. Dipikir iya kan. Mulane kita jelas tidak jauh jelas. Silaka tenan wong sing ngawulane dinar. Ngawulane dinar kok dinar. Dinar numpuk niku umpama sampean mati ya langsung dadi kaya wong liya. Kaya anak lho. Ora ndang kelendar orang didik anak ini. Tinggalane wong tuwa didoli nggih main, nggih ngombe, nggih mendem ngono. Wong tuane sing kuburan katut oleh kesempiok desa. Nah, timbangane ngoten wis ora usah dipentingno lah. Napa sing enten niku amanat dan diserahne dhateng sing butuh. Enak. Jadi wa haula'i utawi mengkono-mengkono abdi dinar kawulane nafsi iku hum utawi haula'i itu min abidil adat. Saking setengah saking pira-pira kawulane adat hitungan. Pokoke hitungan diwae akeh janggal diwae situ merat dulu singakah bayi waris singakah pokoknya serba singakah ngoten iki al makni kan dikersakaken kabeh dikoli kelawan Allah taala azza wa jalla inna kullaman in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani adda laqad ahtahum wa addahum adda wa kulluhum ati yaumal qiyamati farda. Ini ora ana kuluman utai saben-saben wong bisa mawati dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi illa ati rahman kejaba mesti teka temersane pangeran abdan kali dadi kawula. Siapapun sebenarnya
Di dunia, di langit, bumi ini semua tunduk dan menjadi hamba Allah. Jadi anak uang orang tunduk jadi hamba Allah itu berarti mendia. Secara alami, fisik, aturan hidupnya, ambekan, jantung berdenyut, meripat bisa kedek, darah bisa mengalir. Itu semua adalah aturan Allah yang kita atur oleh tubuh itu. Tapi ketika ada perintahkan sujud, tak belum sujud, itu namanya mendia. Adalah aturan fisiknya teratur, begitu aturan oleh Allah. Ibadur Rahman, abdan lirrahman. Tetapi kok daerah mana perintah malah mementingkan sesuatu selain Allah, itu harus balik salurannya. Jadi fisik yang sehat, ambekan yang tertib, detak jantung yang normal, tubuh yang bisa direngkak-rengkok, ini saya kan itu juga sujud, juga rukuk. Bapak malah orang, ini sekedar pengen nikmat non dunia, dia senam. Walah senam lah, beroma kira-kira jam kuat. Tapi kalau terawih orang masih lah patang rakaat lanjut, patang rakaat lanjut. Itu sungguh. Lakot aso teman-teman ngitung sapa Allah. Ing man fis samawati wa ajalan teman-teman ngitung sapa Allah ing man fis samawati ajan kawan ngitung temenan. Wa kulluhum utai sekabiane man fis samawati iku ati bakal teka ing Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat fardan halis satu persatu. Izin dengan kawan dan pendengar kepada Allah nanti satu-satu. Dan sama akan diminta pertanyaannya jawab. Izin tak kayak bukan buat dia jawab. Izin tak kayak awak sehat buat dia jawab. Satu-satu. Kurang betul. Gitu. Kalau orang betul. Macam apa itu ikut yang orang betul. Mungkin orang tahu nyawang sing medeni jadi bibit ini orang kena. Ngoten iki sawaun alaihim anggar tahun amlam tungguru layu ini. Sawaun padha mbok dendeni karo gak mbok dendeni panjang. Mungkin ora ngantri layu ini iki lho. Iki pancen ngaji iki ora ngejek nang sing ora iman kok. Ngejek sing percaya ngoten niku mawon. Mila nek ningali niki sedaya wa'lam lan ngerti sapa sira. Anahu satemene kelakuan iku layak tahaya ora siap. Hawas sulit. Iki ngambah ila hadrati malikil muluk maring pangersane malikil muluk. Illa liman kejaba kedue wong wasfaqa kang nulungi iman sapa Allah Gusti Taala mulur Allah. Diparingi pitung lima arifati nafsi maring mengenal diri sendiri. Jadi modal pertama orang itu untuk mampu mengadakan perjalanan rohani menuju Allah itu setelah tahu posisi diri. Ya. Jadi selama saya aku kok loh, isik mententeng aku, dengan ini orang itu. Tapi lek wis mulai ngerti, iya aku iki kamu. Itu baru nanti akan muncul gerakan menuju kepada ketujuan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertama kali wong sing pikantuk pitulung saking Allah untuk bisa meningkatkan menjadi orang baik, itu yang harus muncul lebih dulu adalah kesadaran dulu. Kesadaran bahwa pancen aku iki kawula siji. Nomor loro, ternyata sing tak lakoni selama iki ora pokro. Wa malan bareng rakibat kan nglakoni apa nafsu alaihi ing atase ma bayane min madzammi sifati saking pira-pira sifat sing tercela. Cara Jawane ndelok citok lah. Ngiloni citoke dhewe iki ngilo. Salah tiba citok kuwi bengkerak kok ngono kuwi. Lah wis ngoten niku mengke terus budal adus. Lah nek citoke dhewe ora roh ya kon adus ya moh. Jadi sebelum orang itu melangkah sulut, pertama kali yang menjadi pendorong awal adalah pengenalan diri sendiri. Bahwa dia itu seorang hamba, lalu mengenal diri sendiri. Sejumlah apa kekurangan-kekurangan saya. Kalau ngerti watek dasar, setiap apa yang dia lakukan itu selalu cenderung condong kepada yang jelek.
Dan yang namanya nafsu selalu berusaha untuk menguasai kehidupan, tapi tidak mau dikuasai oleh yang menciptakan kehidupan itu sendiri. Terus nanti waman utai sapa wong ku arafa ngerti sapa man zalika yang mengkono-mengkono lakone atine dhewe nafsune dhewe minafsi saking nafsune man la yazalu mongko ora gingsir-gingsir sapa man iku mutahiman curiga lah maring nafsu musian tur ala dzonnahu ing penyonone man ya kelawan nafsune dhewe. Dia selalu curiga pada diri sendiri dan dia selalu suudzon pada diri sendiri. Gua aku ge elek ngene iki. Niate ketok semangat mendol. Biasane iki maca Quran iki aras-arasen. Iku maca Quran kok iso kaya marui ngene iki jenenge apa? Perlu dicurigai itu. Perlu dicurigai. Artinya apa yang mendorong dia? Itu yang harus dibenarkan. Tapi aja kok terus Qur'ane sing dilereni ngoten lho nggih. Kadang-kadang niku kula jenengan sing sering niku kan salah tembak ngoten. Wong sing salah ki niate sing dirubah kelakuane. Niate panggah salah mawon iki keliru terus. Nek sing salah niate sing kudu dibenerno nggih niate. Contone malih sing sering kula nggih contoh pamane. Anak wong ndung muni ngene. Walah jari ora usah akeh-akeh, sithik lah sing penting ikhlas. Niku lak unen-unen sing ya napa nggih? Wala ngisi uplung masjid akal-akal gak ikhlas ora ana gunane. Sithik orita lek ikhlas. Niku unen-unen sing paradok. Anane kuwe ngetokno sithik ya mergo gak ikhlas. Ngoten lho sakjane. Lek kowe ikhlas tenan ngetokno mesti gak sithik. Ngoten lho nggih. Dadi iku mengamping-ampingi atimu wae. Sakjane sing muni sithik lah lek ikhlas ngono kuwi sakjane atimu nafsumu melok nunut kepentingan ketika pakai tameng topeng ikhlas itu tadi jadi benar. Sakjane maknane aku iki medhit ben medhitku ora ketara tak tutupane nganggo topeng ikhlas. Lha ngoten. Jadi ora kok terus wah aku wegah jari aku akeh-akeh wegane apa? Lah aku lek akeh terus malah pamer iki. Malah gak ikhlas aku tak sithik ae. Iki padha karo muni ngene, aku wong ikhlas lho, delok lho, ikhlas aku. Lha padha ae. Bener kowe gak mamerno sedekahmu, ora mamerno jari, apa tak mamerno ikhlasmu. Berarti ora ikhlas. Ruwet nggih. Mulane soal nafsu harus dicurigai terus. Yang dicurigai bukan lakone apa tumindake amale sing apik, sing dicurigai adalah tuntutane nafsu untuk oleh bagian dari apa yang dilakukan. Mergo apa yang dilakukan itu dudu bagiane nafsu, tapi itu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Itu persoalannya. Lha sing penak piye? Ya tepak ya jare ayo sing akeh. Dene ati grundel, ya ati grundel ku sing kudu diganden. Atine sing diganden, dielingno aja ngono. Oh, kadung ngumplungno jariah ning masjid 10.000 ya bene to. Ya pira-pira Gusti Allah gawe lali kowe iki mang sing mbok lebokno 10.000. Ngono ya alhamdulillah malah ngono ku jenenge kowe ikhlas tenan. Ora sengaja tapi malah ngamalmu apik. Tapi aku gelo, udah apa kok gelo ora melok duwe kok gelo. Jadi ya ati nafsu itu kudu digrenengi dhewe ngono. Jadi upamane sing ngrekam ngono kira-kira ya apik ya nek genang-geneng ngoten. Lah iya lah tapi ya piye. Mosok itu dicokil kotak masjid ya ora pantes ngono. Nah tapi ya aku ya butuh tenan sakjane mau ora kadung kejegur ning kono. Aku tuku rokok iso rong cepat lah iku malah iku mang keliru ya. Mestine sing dicemplungno 500 kari keliru sing 10.000. Kare 500 yo rokok ora ngeler berarti wis. Ya sebentar langsung perkara ngono iki imane ngomong. Perkara ngono ora ngerokok apa sampai mati. Ya iya ya ora sampai mati. Tapi yo gak nyekel duit piye. Iki ku genang-geneng dhewe ngoten. Padahal kudu dicurigai nafsu niku. Akhidan khidrahu minhu.
Wong sing mengenal diri, mengenal nafsu pasti dia akan mengambil sikap untuk selalu hati-hati. Akhidan wong kang ngalap khidrahu ing kewaspadaane man minasake nafsu. Dia selalu waspada pada diri sendiri. Justru dia terlalu getol. Biasanya ini orang sampai nemen-nemen tahajud sampai dingkluk sampai di nganu orang ngereken waktu. Ini kok kudu dicurigai apa iki? Oh alah. Tibake duwe karep. Dia iki ngeser anake iku lho sing ning imam masjid kira-kira. Kenalan ning alun-alun pas isi gosah tibake anake takmir masjid kono iko ngono. Ah iya percaya kata terus. Tapi piye carane kenal itu bingung wis tahajud kok wetu. Terus mergo kelingan jenenge sapa ngono terus di-Fatihai. Biasane ra tau lakadurati mulai lakadurati. Bapak ibu era tau didongakne lho kok pacare didongakne. Ila hadrati Mbak Mardiah Al-Fatihah. Walah, diulah maca Fatihah sampai penturang-turang ngono. Iki mbok ya sing imbang ya ora salah ya mending duwe sir-siran terus diwacana Fatihah mending lah timbang terus dijak maca ning ubalan ngono terus mari ngono. Wis malah maksiat kabeh iki sik mending mediane media Fatihah ngono. Sik luwih apik katimbang sing langsung maksiat. Tapi itu celak perlu dicurigai. Bukan soal Fatihahnya, tapi penggunaan Fatihah untuk sesuatu yang terlalu rendah. Nah itu mesti karepe nafsu. Nah itu harus dibenerkan. Nafsunya sing dibenerno, duduk ngamale. Mau ngamale wis bener kok. Ngamale wis bener. Nek orang ngono, lek sampai dia gak ngati-hati. Nafsu itu tidak dicurigai dan dia tidak pernah suudzon kepada nafsunya. Wa illa lamun ora. Wa qama tumiba sapa wong tumiba fil ma'asi dalam pira-pira kemaksiatan wa dzunubi lan pira-pira dosa min haitsu la yasuru saking sekirane ora rumangsa. Wis nglakoni dosane gak rumangsa. Mboten mergo napa? Mergo ternyata ini wau dia menyembah diri sendiri tidak terasa. Menyembah nafsunya tidak terasa. Bahwa ternyata dia itu tidak mengajar, tapi dia ternyata ingin menumpuk dirinya supaya dihormati murid-murid. Wangel itu. Lek ngono kuwi gak nyembah Gusti Allah, nyembah murid. Kira-kira murid sing salame templek kandel ngono ya mbok hormati sampai kowe kesel-kesel ya mbok temoni, tapi lek kira-kira murid sing anake wong melarat sandalan jabit ngono salah ngono mengurus kon temoni ya ngono to San. Nah niku ketara. Kalau ternyata untuk mengekang nafsu niku sulit. Nun saya lagi pengajian ngeten iki mboten peduli niki. Sing ngomong ya keterak, sing ngono ya keterak wis. Umpamane niku nggih dandan-dandan kok nggih. Dandan-dandan resik-resik niku kadang-kadang awake dhewe malah teles. Mosok resik-resik sing dirusi liyane tok terus awake diumbar kotor ya ora pantes nggih. Jadi kaya kula iki wis blak-blakan mawon lah ya. Elek diomongne elek, apik diomongne apik. Umpamane sing kabeh belajar kok nggih. Tapi sing penting punya tekad untuk selalu napa ngepres nafsu. Itu harus ditekad. Mboten ngoten nggih. Dodro. Kadang persoalan sepele kata sing kula critane wau. Ming perkara dan jauh nggih, urutane namung sepele. Perkarane niku namung ingin tampil beda setiap saat. Pokoknya angger tampil kudu siji klambine, tampil kudu siji klambine. Berarti kan dina iki namung 7 dina to. Berarti aku kan kudu nglambi 7 werna. Sarung 7 werna. Gitu nggih? Nah, akhirnya terus mongko duit sing dienggo tuku ku ya akeh. Nek klambi siji wone kabeh totale 50.000 kan kudu duit 350.000. Akhirnya terus delalah pas duit tenan, duit 350.000 tenan. Mergo arep dienggo tuku klambi 7 werna niku wae. Semaro-maro enek uang butuh. Anu. Mangkon. Anak kula niku sakniki wayahe THB mboten duwe duit. Ini pun kelas akhir mungkin betul kata THB lah pun sakit ujian akhir makanya. Masa orang mbak pulau niku ngambil artone. Mungkin ini perang loh pak. Jadi yang dulu kalau nggak tahu saya katakan tak butuh kelambi. Jadi tonggo ya butuh, ngono wis nok nik kata gitu.
Jadi gue ati gak dicurigai, gak dipolne sisan. Jadi pentingnya kelambimu itu sak pira ta? Upama kowe ora kelamben sing rupane sejo apa sampai mati ning dalan piye? Iku jujurane dhewe awake itu. Ya, tapi kan gue sampai ora gelem nyili duit wong butuh iki lak berarti wis dadi wong medhi. Terus apa gunane? Wong nyatane sing kedunungan kepothokan diparani wong kerepotan delalah ya kowe duduk tanggamu sing sisih kuwi. Ya berarti kan sing nekane Gusti Allah. Berarti lagi diperintah. Diperintah ya weno ngono. Ya nafsune sing jero ku bantah. Ojo aku lek diwane lek gak setuju klambi ngono. Wis ora. Iku mesti ora. Aku kiai kok lah. Sepenuhnya sepele iki. Enek menggo iki lho. Aku ki kiai. Kiai aku duloman ngene. Lah kok malah ketok emang medite ilang, ora sida medit, tapi selengke dadi kesombongan. Aku iki kiai, seakan-akan lek jenenge kiai kudu loman. Mlesetne niki. Astagfirullah. Keliru neh. Jadi ternyata untuk loman ora kok mergo kiai le. Iku diseneni neh. Niki omongan tengah ati lho kalau omong nih, kalau rekam kalau tokne niki. Aku iki kiai kudu loman. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora ngono, ora kok mergo kiai. Loman iku ana perintah Gusti Allah. Aja kok mergo kiai terus kowe loman. Kliru kuwi. Terus piye gak sida lho. Kliru neh, lek gak sida iki kliru neh. Lek gak sida lah berarti gak sida nguwehi kowe. Ya tetep sida diwenet, diutangne kono. Tapi aja kok krana kiai. Ya krana pancen diperintah ngono lho, penak. Tapi ya iya kok juga balik lagi ra medhit neh kok dadi blesak-blesete nafsu niku mesti siji mang dijak loman mo basa ngoten mlebu gelem loman tapi njaluk bagian ben terhormat dadi kiai lho ngoten niku ngalune njaluk bagian maneh kok dene banyak blesak-blesete niku angel dan iki lek mboten dilatih dadi wong awas jenengan ngawasi atine dhewe niku keblocok keblowok lakoni dosa ora rumangsa kaya ngoten lek diterusé lak dadi dosa aku iki kiai kudu loman dadi nek gak kiai gak oleh loman bukan ngoten berarti kan dia sudah menvonis diri seakan-akan sayalah yang harus loman dan para kelingan Nabi Sulaiman tahu duwe rasa sombong sithik akhirnya diuji karo Gusti Allah karena sakit sugih pengen menjamu seluruh makhluk sak dunia pengen digawe pangan kabeh karo Nabi Sulaiman. Karena sakit sifat lomane. Tapi lali lek urusan makhluk itu urusan Nabi Sulaiman. Ngoten nggih. Nanti mirip to critane ngoten. Akhire kali Gusti Allah, ya wis kono. Ya wis kono. Wala niku sing jenenge pesta persiapan prasmanan niku wis pirang-pirang puluh bengi disiapne niku ternyata iwak kok laut sitok mawon wis mangani ambengi Nabi Sulaiman dadal entek kabeh akhirnya tamu-tamu liyane do rauman niku lak nun sewu ngelingno lho senajan kowe loman sugih tapi aja nun sewu aja kok terus serakah ingin menyelesaikan seluruh masalah juga enggak boleh hati-hati keserakahanmu itu loh yang jadi soal. Orang kok soal lomanmu, lek lomanmu itu bener. Tapi bahwa lalu kelomanan itu kamu pakai ancik-ancik untuk meninggikan harga dirimu, nah itu ya enggak boleh. Karena yang namanya kelomanan itu bukan bagianmu, tapi itu bagian Allah Subhanahu wa taala. Ngono kok seakan-akan sing iso nyelesaikan persoalan bangsa itu saya. Kalau tidak saya enggak bisa, itu melarat mendah. Bukan soal itu. Kalau soal kamu mau menyelesaikan soal bangsa, monggo itu namanya kepedulianmu pada bangsa. Tapi bahwa lalu kamu menvonis orang bahwa ini gak bisa, harus mundur. Lu segak apa ya? Begitu ya? Ini bukan persoalan apa-apa. Kita kok terus gak ridho, enggak. Memang ini persoalan sulit. Karena persoalannya wong akeh, persoalan kolektif, ya ayo toh dipikir kolektif. Lek persoalan-persoalan pribadi, ayo dipikir secara pribadi. Aja kok terus ngono lah, pokoke lek ngurusi ora aku ora dadi, tenan ora dadi. Ora iso kowe. Yo gak ngono ae, wong iki duwe persoalan dhewe-dhewe lah, duwe kemampuan dhewe-dhewe. Oh, mosok Susi tok duwe
Nun jauh di podo-podo tukang, sing sitok cilik ndak. Dadi tukang, terus sampean lok nek tukang kok ndek ngono ku lek maku sing dhuwur ora gaduk. Ngoten. Tukang usul sing cilik ngono cilik nek maku mau ngangkat palu rada gedhe sithik ora kuat. Tukang iso gedhe lemu kaya aku ngene lho. Iki lek nyekel ganden kuat gedhe paku dawa barang iso ngencepne ngoten. Lha mangane oke. Sing sitok tukang sing anu cilik, tukang kok kelemon gedhen ngono kuwi apa ya kuat menek lho ngoten niku lho. Akhire melok-lokan ora ana bare to nggih. Kapan? Lah arep dadani omah kapan nek melok-lokan perkara tukang ngoten niku. Ya ayo to nek kowe rumangsa dadi tukang lakukan apa yang terbaik menurut posisimu. Ojo terlalu ngontrol sing kenemenen. Sing penting lak wis ana pesene to. Iki kowe sing nata, kowe sing maku, kowe sing graji. Lah iku sing nyiapne ondro wis genah kabeh lha apa to? Kok iso pendelian kaya ngono kuwi lho. Nah, mula saka niku lek diurut-urut kan sakjane kok ikhlas ngono kuwi ora, itu namanya dia menyembah diri sendiri tidak terasa. Maka efeknya, madorotnya itu jelas akan merembet kemana-mana. Jadi gue dihitung secara sosial. Tapi lebih dari itu, dia menyembah pada diri sendiri. Itu namanya sudah ngelirwakno Gusti Allah. Mila Sahibul Atollah ngemutaken waqat nabaha. Dan teman-teman ngelengaken sapa al-muallifu Kiai Musannaf Kiai Mu'allif rahimahullah taala ala hadza ing atase iki soal curiga dengan nafsu. Ya bae dawahaken ngeten aslu kulli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridho 'anil nafsi wa aslu kulli ta'atin wa yaqdhatin wa 'iffatin adamur ridho minka anha. Aslu kulli maksiatin utai punjer pokoke saben-saben maksiat wa ghaflatin lan lali wa syahwatin lan syahwat iku ar-ridho krana ridho anin nafsi saking nafsu. Suwali wa aslu kulli ta'atin utawi asal usul punjere saben-saben ketaatan wa yaqdhatin lan kebangkitan gumregah wa ifatin lan penjagaan diri dari kemaksiatan iku adamur ridho ora anane ridho mingka saking sira ora ridho minha anha saking nafsu. Setiap perbuatan taat itu pasti pusat awalnya adalah karena kita curiga pada nafsu. Sampai wani sholat, mereka sampai curiga, itu turu aja, gak iso salat, kudu salat. Jadi karena panjang nafsu ini sholat direken jur salat, maka jadilah amal yang namanya sholat. Tapi lek nafsu ini usul urus sholat subuh kuwi kan dawa. Kuwi jam 4 luwe pira sih? Luwe 5 menit kok. Aku mau bar deloki tanggalan. Lah boleh deloki tanggalan. Waktu sholat subuh kuwi enteke jam 5 seprapat. Dadi cik ana 3 menit luwe. Turu sak seran mesti ora ngoten iki. Turu ya turu tono. Turu digugah neh. Jam 4:30 lho. Wah, 5. Kodok iku jam 5 seprapat, setengah 5 digugah sik to. Yo ngayal ngoten. Mergo nafsune niku dijarne mawon. Niku mungkin salah kodok. Suwe-suwe gak salat subuh niku, wong salat subuh ya mesti jam 6 jam 7. Ngoten kadang sik nekat. Wong wis kliwat. Lho ya wis jam setengah 6. Wah, salah setengah 6. Alah tapi wong salat kodok kuwi engko ya kenek kok kodok iku salat dhewe wektu kok ngono. Ya malah mesisan ngoten. Niku kawitane wong wani melanggar niku nggih krana asale nafsune duwe usul dituruti. Ngoten. Nek nafsu duwe usul kudu dicurigai. Apa kok kowe mau? Kudu dipaksa. Lah itu namanya mujahadah. Ora terima jihad, tapi mujahadah. Memaksa diri sendiri. Curiga terhadap nafsunya. Jadi lah usul sithik kudu ditolak. Minimal mauquf. Kusik. Apa kok pengen ngene ngoten. Biasanya orang ini kok ngene. Harus waspada betul. Gitu.
Begitu pula munculnya maksiat. Orang wani bangkang perintah Allah itu jadi karena usule nafsu. Mula salah satu trik, ini salah satu kiat bagaimana amal baik itu cepat terselenggara, aja disemayani. Ngoten. Kanjeng Nabi lek pesen lek atimu wis ana krentek niat sing apik, enggal-enggal dilakoni. Aja sampai ngenteni waktu kedua. Mergo engko lek waktu kedua muncul, senajan terselenggara kaapian kuwi, iku biasane nafsu yang melok nunut numpak. Ngoten. Iki arep enek pengajian. Aku tak jariah 100.000 lah. Pas nyekel duit pas nyekel duit 100.000. Wis jariah 100.000. Tapi orang ndang diwene panitia. Wis ndang budal, wis sesuk kena pengajian cek kurang seminggu kok. Bisa sesuk wis mulai nafsu niku duwe usul. Sik to 100.000 ngono. Kepentinganmu ki cek pirang-pirang. Pengajian kan urusane wong akeh. Nek 100.000 wong anggarane wis 1 juta kok. Ki jumlahe wong 1.000 kan yo. Jumlah jamaah masjid iki 1.000. Lek gelem urunan 1.000 kan yo wis cukup. Lah kowe urunan 100.000 dhewe lak kowe padha karo nyerakahi wong 100. Iya ya. Kakehan 100.000 ngono. Tapi yo ora pantes mosok aku sugih lah wong ki mlarat tok. Mosok aku sugih mek saya yo ora pantes ae. Bisa ketahui ngono lah medhun kan menyang. Nek ketahui. Iku mengke lak bubrah kabeh. Yo metu 50.000 tapi yo wis ora ikhlas. Gara-gara dindindi. Jane lha nek enek panitia teko, nganu Pak niki badhe ten pengaosan jenenge badhe nyuwun pinten. Mun kula nyumbang niki 100.000 ya nyah wis. Baru wis ditinggal terus dipikir. Nek saged ngoten mengke seluruh keapian itu bisa cepat terselenggara. Lek gaus bahasane sakniki napa terkontaminasi, tercemar niat yang enggak bener, tercemar kepentingan nafsu sing wis melenceng, sing mestine mligi iso manteng ning Allah, nafsu melok nunut. Upama gelem kadang-kadang kok nek iblis sing pinter, oh bapak ya aja mek 100 sabar malah ngono malah kadang-kadang. Asalnya niat pertama kertek pertama niku 100.000. Mboten. Niku besok jam kedua, jam ketiga, waktu ketiga ana sing ngusul. Kertek ning jero. Ya ampun 100.000. Wow. Biro, sama niku kaji lho. Sama niku kaji, gak pantes lek 100.000. 500 ngono. Jare mantu sampean pengen dadi lurah. Lah engko lek sampean cedil-cedil ngono lak mantune gak sida dadi lurah kok. Ya wis, ya bener mudah. Dadi 500.000. Tapi ternyata sing 500.000 digo pelengkap kendaraane nafsu ingin wah itu tadi. Ngoten lho nggih. Jadi sing penak niku nek duwe krentek apa-apa sing pertama muncul, ya itu cepat karena ilham. Krentek pertama itu sebenarnya adalah petunjuk dari Allah, itu namanya taufik. Itu yang nek dituruti itu dari Allah. Tapi nek sing wis kedua, ketiga, keempat ngoten. Lah niku wis campurane wis macam-macam. Terus piye apa terleren gak ngamal? Ya keliru neh. Jadi ngeleren gak ngamal berarti sampean pure ngoten. Bahangel terus pure. Ini bukan soal angel dan tidak angel ya. Niki persoalannya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Mengarahkan amal itu murni hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lane nek pengen teliti nih dengan perjalanan rohani saat terus niku pengen gampang, yang perlu sekali ditekan adalah kepentingan diri sendiri. Niku pancen punjere niku tok kok persoalan iki. Napa mawon lah, anane anak wong tukaran, anane anak wong kemlelet, anane anak wong gak rukun, anane bojo lanang bojo wedok sampai pegatan, anane anak wala semacam-macam. Niku punjere persoalane lah perkara nafsu. Coba lek nafsu niku manut karo Allah. Iki dan persoalan-persoalan sing gawat niku. Ya wajar lah melenceng-melenceng sithik tapi ndang balik. Kados gambaran masyarakat
sing dicontohne dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat itu sampai punya kerelaan untuk biarkan aku tidak punya keputusan, tapi Rasulullah yang punya keputusan. Padahal jelas niku barang apa? Niku contoh bagaimana ketundukan sahabat kepada Rasulullah. Sahabat Abdullah bin Mas'ud niku, ini seorang sahabat sing ahli Quran. Suatu ketika niku nate ngawontenaken perjalanan ngliwati desa. Pas niku ngelak banget. Kira-kira enten wong 10 napa wong 7 ngoten. Pas ngelak luwe mampir teng desa niku njaluk njaluk mangan, njaluk ngombe ora nek sing wae. Wong sak desa niku jan cetil sak cetil-cetile niku. Akhirnya sahabat Ibnu Mas'ud terus, saya mulai ngelak wis diempet sik. Nah, delalah basa metu teng jaba desa, anake lurahe niku, desa sing ditamoni kok anake lurah niku dientuk kula. Kula kadut to kula napa sing entuk. Niku kolajet mboten kena ditambani. Akhirnya lurah niku sadar lek iku mang enek tamu bek menawa iku mang iso. Kan susulan tamu kok mau. Usah disusul saestu. Abdullah bin Mas'ud niku nggih bingung. Iya aku duduk dokter, duduk tabib kok nambani wong ditutup kula. Akhirnya beberapa kali kan Al-Fatihah lima qiraat lah. Fatihah kuwi kanggo apa ae. Saestu terus diwaca Al-Fatihah terus disebul pun waras. Sering kese cerita bangsa pun mulih kali lurah digawani wedhus pirang-pirang. Nek cara sampean terus dikai sinten wedhus. Enggak kula lho mboten, tapi sahabat Ibnu Mas'ud mboten wani. Mboten wani. Basa dugi Madinah ajeng didom kali kanca-kanca lho, kok dhisik aja didom sik. Iki jek urung jelas. Hukume nggawa wedhus ngene iki piye? Nah, akhirnya disowan Rasulullah. Rasulullah, ya gak apa-apa, aku njaluk bagian wong Fatihah sing ijazahi aku kok lho ngoten jenenge. Lah niku maksud kula napa? Ternyata kemenangan sahabat sampai mulya niku karena sahabat tidak mau mementingkan diri sendiri, mendahulukan pendapatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pun paring pitulung saged naklokaken nafsu dhewe-dhewe tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'mah wa ikrafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.